Sebelum siang, selamat siang. Sorry Pak. Mbak, sing dikang Mas iki sapa? Kowe ora sameli lho, lek didangan Mas Ya pensiun ini. ngono. Lah iya, wis kok yo, Mbak. Are nek ngakone gaten aku timbang kowe ta jadi. Ya, sebenarnya terima dulu kepada adik saya tercinta, kita juga sang suami, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, tetap diberi ngomongan. Amin. Soleh apapun solehan. Seperti kita. Ora sameri kok kowe iki sameri. Lah kita kan aku karo Mbak Leni. Kita. Seperti itu. Lah Kita bertiga. Lah iki. Ya ini pernikahan dari Mas Makom, dari Eyang Pakom yang Putri. Sebenarnya saya di sini bukan bintang tamu. Saudara saya kakak dari Mbak Nita. Oh, ngoten nggih. Cuma ingin ikut belajar bernyanyi bersama Edi Bani. Nggih. Kula bisa mau belajar danten kok, Mbak. Kok Suka Wonogiri tekan kene iki ya. belajar golek duit Mbak Solo sampean Wonogiri. Yo. Niki. Untuk cedak. Nggih. Lah kula tidak milih kok. Pundi? Gunung Kidul. Nih, Mbak Agung. Assalamualaikum. Pak Kakung pundi? Mbok tindak Untuk Mbak Kakung. panggungan mriki. Sri Uning. Sri Uning syukur kersa Mbak Wati. Monggo Pak Kakung. Wih. Sampean ki kok yo dino-dino kok yo jamune apa? Hah? Jamune galian kabel kuwi. Kok kalian kabel. Tak kuat kok.
Jamune sapa? Aku ki bar golek kunir Kunir. campuri Apa? asem Asem. kei Atas Pulau Waras. atas pulau aku wis waras aku wis. Oh, aku ngerti. Sing terakhir dikai bengkon. Aku agar ngomong ngono kapan disiki. Ojo sih. Ayo. Ora kok aku ora keprungsu kok. Ben sing dhisik wae. Kok sing dhisik kok bujure ngomong. Sing tuwek sik. Padahal ora mesti. Ora mesti. Kok mesti lha iku? Nek ning kono MC wis oke. Heeh. Tapi nek kono balkon ngono. Wes oke kono ki. Bagong ki wis oke. Kono ki kene wis ora perlu bagong wis oke. Oh ngono. Terus jarine pesene apa? Perlune apa? MC sing kira-kira ki ya iso nyanyi, iso nyipta lagu ngono. Oh ngono. Oh, aku iki biasa mes tak pateni HP-ne. SMS dibuka mata di HP nih. Terus nanti Wirahmaya dengar kok ya? Apa sih dengar kok ya? Oh, apa pedang? Apa pedangnya? Apa nih? Oh, Oke, jangan kira sarung nang karo. Minggu ngarep apa? Dengan ngajeng iki bahasane ngono. Oh, jengat ngarep. Minggu ngarep. Minggu ngarep. oh, jengat. Jengat ngajeng. Jengat ngajeng. Heeh. Wis karepmu saune-une. Ayo, Iya, ini pasar. pasar. Ayo dong. Terus nanti
kanca iki. Jangan rencang-rencangnya di Penny. Batak jamon iki mau. Jamunya apa? Gadung. Oh, gadung. Gadung apa? Gadung karo tubung. Terus dia apa mau? Ya iki dikombor. Mesti harus jenis dari gombal. Oh, Kalau kamu dewe, ini. kamu dewe nggak kan? Monggo Ini ngomong bukan Mbak Putri. Ini mana umat? Wah udah aku. Nggih. Tapi kita Mbak Putri. Putri. Suket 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 Putri. Mbak Putri. Suket Putri Mbak Putri. Mbak Putri sih Bu juga. Kita Kok penting. dikenal ke aku. Mbak Putri. Sing bilang aku ya. Suka teki Mbak Putri. Nggih. Surat tapi